Roko Saboyo Putra Ayahta Roko Saboyo Putra. Hey! Nuwun prakatang sutresna putri kang telah putri kang sampuh wirmatan prawan yang sampuh bagya mulya. Atur pasukan salajengipun saking kala sarobengan Roko Saboyo Putra. Medalipun Ari kudhuk ingkang dalah Prabu Jalingan samiya kandidat dening para putra saking Roko Saboyo Putra. Ing pasana kados putih lampanipun kala sakaja ngaturaken sugeng siang sugeng apersani ngantos dipun ing adicara pagelaran. Nuwun. Nuwun. Roko Saboyo Putra. Hei! Lo. Hea! Ya salah. Oh ya, toh. Hello. Roko Saboyo Putra. Mentok tak kadeni mangrupamu angis-isiti mbok yo aja ngetok ana kandhang wae penak ngorok ora nyambut gawe mentok mong lakumu mega gawe koyo hey ya hello hey
satingal sigrak rampil treginas menika cadraning dening Pradang Putra ingkang mawelo-welo lampahan yudha jepapang buntute jeletar cemet bungul wayele cemet anak palir ya kan Roko Roko Saboyo Putra tresnamu kok kaya apa murupe kaya korek seketeran citamu mas kok kaya apa bareng bukti ninggal bojo lali manis manis kawitane pancen manis sembarange diwas kene wis tenanan jabulan aku dikale dolanan Hey. Roko Saboyo Putra Hey, hey, dek mau bengi rasa tanpa turun hatiku tansah klisian beban
Mandapatianing palukon Mandapatianing palukon tindak cengkaring dening Sang Prabu Celeng Sregi Barita taping dening Sang Prabu Celeng Sregi kang dopi muat Sangasto sarang sang lamar Toh Ya On Ya Parabanyo prabdanira dening Sang Prabu Celeng Sregi. Lara Kartika Manjaresa Pinulat Madana Genges Pangasati ning kusuma memayu walayeng negeri mulai wasana pratamtama Raga Sambaya Putra lumaksana siyaga ing baris Piyak siap siaga
Kusumaning ati kewong ayu kang ati-ati montekanmu bisa dewe tentraming atiku piye nate janji tak ugepi ora bakal lali derake lingat jroning ati sak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambungane kok bae tiba burine pancen nganyelake amon papojiku muga-muga ra ono rubeda sakure gen mulung ora kondo-kondo kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambungane kok bae tiba burine pancen nganyelake among pamujiku muga-muga ra ono rubeda sakure gen ulung ora kondo-kondo hello
Yo, oh, oh, jegrek jegrek Tanyayah Tugu Sinukarto para tamtama kang tindake sami angrasuk busana kaprajuritan andharaken jengkaring Gusti Prabu Klana Sewandana saking tlatah Kutaraja Panaraga ingkang sami kapigalampaing dening Parwadya Bolong Prabu Celeng Sregi tunggal guru aja ngganggu tunggal japa aja nganti nggodha tridane nganti ora bisa bedah puntaning pasti budidayane manungsa aja ngungkuli garise kang maha nasa Raga Sabaya Putra Kales Sabingala Raga Sabaya Putra Datinungku masih Celeng
Gujaleng iblis laknat jin setan jail padha yak-yakan legan golek omongan gugu karepe dhewe. Kan bisa alang-alang yot kaping dening Prabu Celeng Srenggiang dipun boyong usum maning Ayu Dewi saka langit. Kelakon Adiyanto Prajurit 144 minangka panjangkepe Prabu Celeng Srenggiang bakal mundur sak jangkah. Para gagayung para adya bala ponraga tokno prajurit sing agul-agul. Tokno prajurit sing agul-agul aja mung prajurit kang rucak-rucak. Geger paprangan Bondo Wolopatri. Geger paprangan Bondo Wolopatri ngridaning Sang Prabu Celeng Srenggiang bekal pewadya golongan Parangit Ponorogo. Dikandani ora kena dikandani disabari tan kena disabari. Lakon tak gawe ajur ngukur sak wadya balamu marat. Ya. Lakon tak gawe sungsang para gagayu tokno para wadya balamu. Perang tanding marang aku ayo. Sopo kowe obaku sing tekaning patri. Ya.
pilahing sekaring bawana langgeng hong pilahing sekaring bawana langgeng nyuwun tambahin pangestu nyuwun tambahin pangestu eyang celeng srenggi eyang celeng srenggi tak jaluk rawuhipun tak suwun pangestunipun eyang celeng srenggi eyang celeng srenggi hadir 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 eyang celeng srenggi wah wah imanipun Yayi Usakrami pomoturung sun eka kagarwa wong ayu rarojit wae prandene maksa syukur jebul nimas uga nglakati ayo to sabung rasa nadyan wajidalu tan ana ingkang rupeda nyota tresno nadyanmu Rati gambarmu uga eklo wayahe Raka Sapaya Putra kekerane wangan ngremi
mendhet duduk rupa among ati pawe pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kena tinumbas arta Sinawang ing netra mencorok lir cahya maruta hangripe sajroning nala rumaseping rasa karasa lir samudra agawe adepi raga lan sukma dewaning asmara kaki tung puja tetulunga marang janma kang kataman branta paringana daya lere pindho saradula toroh nyawa nang regem tresna ora mung janji tresnaku bakal kabukti among dika kang mas yati pepujaning ati pindho wawayangmu katon endah tak jaga tanpa batas tanpa sayang dewaning asmara kaki tung puja tatulunga marang janma kang katamahan ranta paringana daya lera pindho saradula tara nyawa angregang tresna ora mung janji tresnaku bakal kabukti among dika kang mas yakti pemujaning ati pindho lera kartika wawayangmu katon endah tak jaga tanpa batas tanpa sayang son puji maring
pangeran mugi kadang mitra sami alisa ing sampika dina-dina saking ilahi acelakno ing panunggil orang api sarata jujur budaya seni Jawi asli rame tata krama para kadang mitra sami merasani kuda Raja Sambaya putra ngayahi kewajiban alipur para pirsa Bunda Weriyanti ingkang mandhengeni latah ketami ingkang dipun dunungi Raga Sambaya putra paringan asma paguyuban para kadang taruna Raga Sambaya putra Raga Sambaya kali soke sampino
Sabaya Putra Elja Audio. Adune mas papocenmu aja tansah ngabindeng rasaku rino bengi elingan sliramu wote ati Sopo ayu ibu bunga ing rasaku yen to bisa urip terus liramu mamani para ing dunya tap ana sing madeni nanging boyo bisa nglakon mamane wis ana kang mampu datang bisa swala kacoba mung mendem rasa rasaku tak ngobya wara amarga sliramu nate kondo yen to aku nandang asmara jiwa raga iku terbekula Kereta senja telah tiba di depanku, semakin sedih rasa hati ini.
bersedih dan jangan kau menangis. Percaya akan janji suciku. Cinta dan rindu ini hanyalah untukmu. Kereta senja akan kembali. Kereta senja telah tiba di depanku. Semakin sedih rasa hatiku. Tak dapat ku berkata, hanyalah air mata membasahi pipiku rintik. Kau belai rambutku dan kau usap pipiku. Terucap selamat tinggal untukmu. Tak sanggup hati ini berpisah denganmu. Semakin deras air mataku. Kereta senja telah membawa dirimu. Bilakah engkau kembali? Di sini aku rindu menanti dirimu. Hanyalah dirimu yang kuharapkan. Jangan bersedih dan jangan kau menangis. Percaya akan janji suciku. Cinta dan rindu ini hanyalah untukmu. Kereta senja akan kembali. Nggih, nuwun sewu. Kasuwun dumateng Bapak Ibu tuan rumah kasuwun minggah wonten ing sasana pagelaran. Bapak Ludianto adalah Ibu Winarti kasuwun minggah sawetawis wonten ing sasana pagelaran. Nggih, nuwun sewu. Sepindah malih dumateng Bapak Ludianto adalah Ibu Winarti kasuwun minggah wonten ing sasana pagelaran. Minangka dicara mbikak upat tuwar nggih. Kasuwun minggah sawetawis.
Kuwepruk. Monggo. Monggo. Minggah sekedap mawon. Damel syarat. Kok ge syarat petok tenan ya. Oh iya. Anak siapa ini? Bapakipun napa perwakilan monggo. Nggih, dalah Kang Sunat nggih. Nuwun sewu, saderengipun dumateng para pamriksa budaya kakung Sumawarna Putri ingkang sami dargi rumatan para awing yang sapuh bagya mulya. Wonten ing mriki lenggahan kawula saromongan saking Raga Sambaya Putra katimbalan wonten ing mriki dusun berbagai Desa Gadungan Puncu. Inggih punika katimbalan dening ingkang kagungan dalem padalanipun Bapak Ludianto dalah Ibu Winarti ingkang gadhahi nadar mbok bilih Kang Putra sampun kitan badhe ngamontenaken pagelaran seni kudunge Pangraga Sambaya Putra sampun kalaksanan wonten ing mriki mugi-mugi yo sabibaripun pagelaran tansah manggih rahayu kalis lir ing sambi kala jumbo kang ginayuh rahayu kang pinuju sembadra kang sinetya sami-sami nyuwun paseksen dumateng panjenengan sami ugi para danyang kaki danyang kang mengwing mriki nyuwun tambahing pangestu mugi tansah kalis lir ing sambi kala. Kagem bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Dipun batek upate gek diluari ujare. Sekedap tanganmu Mas tak ketok nggih sareng-sareng nggih Bismillahirrahmanirrahim luar luar luar. Alhamdulillahirabbil alamin. Yuk kembali lagi bersama Raga Sambaya Putra ada Elja Pro Audio di season yang kedua. Ini kita lagi-lagi tampilkan si cantiknya Jawa Timur Indonesia pada siang menjelang sore kali ini.
sembilu Sutresno budaya kakung Sumawara putri ingkang sami dari hormatan para awak ingkang satu bagi mulya. Sampun katur adicara ingkang angka kalih wonten ing siang punika. Mugi saged dadosaken araning penggalih jampining sayah bangkipun ing manah wonten ing ngarsa panjenengan sami ugi saged dados jampinipun sayah. Anggenipun nyambut damel wonten ing dinten puniki sesarengan Raga Sambaya Putra ugi Elja Pro Audio. Kawula badhe ngaturaken pasugaring kasalajengipun. Minangka medalipun tari Bejaganong Sakwadya Bala ugi Manalas ugi Banding Sura ingkang samiya katindak dening para putra wayah saking Raga Sambaya Putra. Masana kawanjane didonga pangestu mugi anggenipun dening para kadang putra paring panglipur tansaha winantu suka karayet tansaha sinedya ing karya Raga Sambaya Putra. Neno iya yo Raga Sambaya Putra ngaturaken nuwun. Pinangka medalipun tari Bejaganong Sakwadya Bala ingkang sami ngambaraken minangka raja muda saking tlatah Kuntaraja Panaraga nyang ora
Ayo kanca para kanca timbangane turu sore-sore nonton bujang danonge Raga Samboyo. Raga Samboyo. Putra. Soan-soan kutha. Mono Raga. Pentol sejati. Wayahe apa nak? Wayahe ganongan. Oh iya. Duk pentulan. Waduh. Waduh. Ya. Awas tangane nak. Halo. Minalaidin. Oi, ya, ya. Oh. Tunggal guru aja ganggu, udane nyisih. Oh ya, hop, asale terang. Yo, Raga Samboyo putra. Ngocap kacarita dok nalika samono. Ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Kusumaning Ayu Dewi saka langit. Minangka putri kediri kang dados rebutan Raja Sewu Negara minangka Raja Kutha Panaraga salah satunggalipun. Raja muda tlatah Kutha Panaraga. Raja muda Gagah Prakoso Simbaradada ingkang sekti manggambara tur tegas papak palune pandhe sisane garenda.
Oh ya. Loh. Awas. Awas. Oh. Oh. On. Oh. Waspada no sing hati-hati gara bocah bagus. Bangga mati cah. Ya, no, ya, op, lo, ya, hop, Oh enak deh. apa nenang? Sembarangan deh. Iya. Iki mang lawe ya enak ya nang. Nemen. Oh, oh ya, oh ya, oh ya. Cocok. Ora kuatir rek keluwen kok. Bul, kelilir bul. Sapa nang? Ayo bul tunjukkan kemaluanmu bul. Kemampuanmu. Kemampuan kok kemaluan. Oh iya. Padane antenmu. Apa ki? Ayo bul. Oh. Iya. Mister Kabul. Oh enak. Wah gak enak. Sudah bagus. Kowe sak jose yo. Bangga oke. Sak jose. Sapa nang? Ayo Nul. Ayo Nul. Nul. Ojo lemot Nul, sing semangat Nul. Wis warek masalah. Wah aku wae.
sapa nang? Sapa kok kene ndak tek ketok ketutupan barongan. Barongane dileh menang. Oh iya ya. Pak Dene nek barongan beda cah. Apa ki? Suketane mangga enak. Sapa nang? Piye to, Pupuk malah ya ngene, Puk. Wis gak ketutupan barongan ya. Bah, odak. Ketutupan dadak ya ra. Lho Pak Kawah. Pihoma Ajak lawas kaya enak sukete. Los. yo. Hei. Yo, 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 Kapan-kapannya aku buat diwarai biar. Nanang liar gitu. Kena setengah morat marit. Rogo Sabaya Putra. Apa ya? Waduh apa? Oh ya ya. Kok bariki diwarai. Ayo ngel, awas hati-hati. Iya. Ya. Waspada sing ati-ati grebut cah bagus. Yo. Piye belmu enak bal iki desa. Golekne kasur piye bal. Tanggapan gue kasur bisa. Nggih salto enak bal. Iki matras. Gerabi yang nganti dia. Oh. Oi. Iya, iya, lo. Penak sih. Wah, penak, penak ki asli penak. Oh, hey, yo.
Ya. Ai,ทุกคน Oh enak deh. Raiso. Kowe dendam marang aku apa piye to, Tang? Lah akeh nyang wis dipolo sorok. Weh nak, bendino main lagi nih. Nang ndi? Lek melok ndang ngur reok. Reok. Lha kan padha to golo yo ngongkek boyok. Borokil akeh men to. Waro. Wis gak melok-melok lek sing kuwi. Ayo teh. Ndang Nanang selak pengen pentas nih. Ora, aku tak delok tok aku. Delok kandi. Karo tak gene latihan. Ayo. Wah, hati-hati. Yo. Lo. Piye tak? Sip. Tutupi sapa? Ana wong joget lagi kendangi lho. Piye to, Bah? Ya iki lho, ora kendangi. Ateng ki satru dibengi lah sene iki. Gara-gara ning lokasi ini mung kudu belok ing anan tak belok ning ngiwa ning guyangan. Ya iki satru karo aku. Heeh to. Panggah golek kae sing 150-an kae tateng. Heeh. Ya kena ngono kebangetan iki ngejak like lah. Lekno lho. Lekno sopire manut ae kok ya Masno. Heeh, kalau Walah ceritane iki nyang wong loro ngono to, Kang Nyang wong loro. Beh. Kon nyangne 75-an 150 75-an wong loro. Alah. Duit ceperan. Lah ning janting adiluwe kaya umbrukan ngono kuwi. 35-an kuwi lho. Lah kok apal? Lah aku tau rono. Tahu mati aku jenenge Mucikari ne. Germo. Ya. Hei. Karo panitiane kok joget sing rada rono ngono gak ketok. Oh iya, rada tengah berarti. Tok maju. Sing rono ora ketok. Sing rono patetot. Yo. Awas. Kowe ngaliyo, lha terus nek kendange piye mau tutupi ngono kuwi. Iya lah kena pemain mbok kon Lah, ngalih. lha terus iki opo ya kok biasane nek Kena kono. pemain mbok kon ngalih. Kowe iki piye? Lah terus tadi kendangi mau Lah kamu. kok cacah medun iki ben joget dhisik. Ya ngono ya kena to malahan. Ya pemain. Ojo pemain mbok kon medun. Yo kudu nateng gak ketok yo kon ning kene. Main apa nek main ngantuk ae. Pagah kalah. Karo aku. Lah piye? Ya, Mikir gak kowe? ya pikir no rodok nyisih rene. Lah nyisih. Nah, dok minggat. Ya, main. Hop.
Lah iya. Balungan remuk lho, cek dikeplekne dhewe. Nom-nom lho Buti. Wis cacah nyerah ketok ya. Kon golek gana sing nom-nom grupane Gilbi, Bayu ki wis adet towek gak usah melak Buk wis. Lah nak rumongsane kabeh iki padha tuweke. Ya iki kancane dijogo ning kono to, Bang. Nak arep mabruk kuwi. Lah nyapa aku denane nek sing nulungi kok. Oh, putuh nesu. Lah iya. Ning ndi? Ono no. Ya salok kono salok kene. Wah, ngono lho. Iya. Ya. Nah, kono lho. Dadi kancamu nek nggon. Awas. Rar. Siap. Siap. Ho ha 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 ho ho ya. Yo. Ho ha ho ha ho ha. Duh, piye to mau ngapain dipencoloti kok wis sih? Mau ngarep dipencoloti kok wis. Daremu harimau. Harimau. Yes. Piye to? Harimau. Lah iya, kacane kene emang gureng. Cacane ngene wis gereng-gereng. Berarti harimau. Lompat harimau. Lah ngono genah to. Tenong di lumane Omong digenahne ngono lho. Tapi muni harimau tok cacane sampe gaur-gaur ngene lho. Harimau. Lompat apa? Ngongkon lompat. Harimau. Mau. ngono ra ketok jajarono. Mau. Piye iki? Mau. Weh. Mau. Mau. Wis kok. Harimau. Mau. Ya apa. Mau. Hei. Lah, lak tenan ta. Kram. Nek mbok tane harimau terus kok gendhes gak sih do metu. Iya. Harimau makan daging, makan roti, kucing. Iku 2026. Iya. Harimau makane nastar iki lho. Harimau Sing badan jajan riyaya. Nyam, Minal nyam, aidin nyam, wal faizin, nyam. mohon maaf lahir dan batin. Iki lho tulisane nastar minal minul wa minal aidin wal faizin lho iki lho. Delokane to, Bang. Oh, mripatmu ya bawur to, Bang. Delokane to. Nastar buatan ibu lho. Sowen. Blok dhisik. Eh. Ayo, harimau. Lompat harimau. Yo, ya, hard. Terus, sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Beh, patane mbok dike to lek mlaku. Bul, gantian, Bul. Aja royokan. Iki atraksi dudu antri sembako bolok diisi. Aku kadung semangat to. Kadung keterangan. Kedosan. Nak kedosan karo wong tuwek ngono Iya. iki. Jenenge lompatan harimau teko kene langsung wis mlompat napa kok ora iku mak. Ya bosok ora ini kancane. Ancang-ancang teko adoh. Tuman wae hari. Ya tenan harimau sirkus kok. Kan ada. Harimau sirkus ya hula hoop barang kayak itu. Yo, harimau. Ah. Wahahaha. Oh. Wow. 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 Harimau. Aing harimau. Op. Piye to? Harimau iki raine kan dadi ngene. Yo wis mlilit. Lha apa harimau dadi? Saya to, mang bature ngono gak oleh. Saiki mau lakoni dhewe. Anu
Iso klemun-klemun koyo ngene iki lho. Madhepe nempo wanasan garai. Ayo, Bang. Tak warai bol. Dadi. Oh. Awih mau Malaya. Siberia. Ya. Loha. Oh. Iya. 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 Ato. Sing meru masih tuwek-tuwek jane piye to? Mau bolak-balik lho kok panggah. Wis to amok-amok ngono lho. Piye to kene jiwa muda ya? Hitungan kabeh iki pira ki hitungan. Wis mung wis sitono wis. Sitok wis nyapa balik neh. Lah kuwi pindho no. Mo. Lah aku nek sepisan mo nek gak pindho gak penak. Ya wis. Tunggale pintu 5. Lah. Kaimu asli dawur Kang kowe Kang. Iya. Jadi semprot raine. Ngelayu dikeki kok adae to ora terus kok cangkemmu bocurne ngono kuwi. Kowe patung Singapura masamu kuwi. Bu. Lek ngelaki kayak ana tremose kuwi aja mekan cangkemmu. Kang ya aku adaptasi lho sian. Gak iso. Tangane di pundak gak iso ngombe. Isone ngombe teko krane cangkem masupu. Brut. Nah. Yang naga. Ganti ya, ganti liane. Ganti. Pak Pong. Ganti Pak Pong. Apong, bergerak Pong. Tunjukkan gusimu Pong. Iya. Bang Bok munggah ki. Ya. Kurang ancang-ancangmu kurang Bu. Demendek. Lah sikile ora teko Bang Bok. Padha ndeke soal. Yuk, munggah. Lah, munggah. Teko Bang, ayo, munggah. Lah. Apa nang kowe blok guyunya apa nang? Iki sitok ya. Walah, nang. Roda endang awake, Bu. Dek emang jarene pengen belajar gantong. Ayo nang. Dek apa mentul jare? Ayo. Gendangan mah Bu. Lah iki lah endang kek. Utut dulu.
Ututulu, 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 ututulu. Wes sampe sampe. Aduh. Tulung ngomong. Ya kok ngumbar. Oke. Wis disiap wis. Ya. Kowe kudu telaten belajari. Kowe kudu sabar. Atimu kudu tatak. Wis niat yo nang. Kok mbok warai? Contoh apa ya iso to, Beh? Lah, Bu, kok iso di Bu. Iki teki. Kualik, Bu. Wah, Faisal ya ngono, Faisal. Dah, Lah, ayo nunggu dada. Lah. Tangannya kipat-kipat. atraksi Sal. Salto, ini pekakas kalau mau salto. Raine dikempet. Denggolmu lho. Sal, Dengkulmu aja mepet-mepet rai. Denggolmu aja mepet rai, Sal. Rai dikempit. Piye? Rai didengkul. Kabel golek nggon rodok nyisih. Panggah kabel ngisor. Tai masih buayane. Iya. Ya. Persiapan. Persiapan. Beri obos yang meriah.